Kayak di channel yang gitu. Lah kae wonge jan panjang umur tenan. Cah iki gigi. Enak wae, men. Nek iki juga goro-goro lho, men. Kita nang oleh ngapus aku nek. Oh, pas aku sing aku ae. Sing kayak goro-goro sopo awak mae sing pokok kemudadet. Taipi. Ojo ngono lho, men. Kira awake iki kanca kental. Wis, ning apa? Aku selaku kancamu iki nggih saran ning apa? Jadi wong sing berkualitas, beneran gablek terpokok. Ngono lho. Wong iki saiki sing rada beneh kan sing berkualitas ngono. Iya lho. Nah, iki jan. Nemen lagi. Jan. Yo wis lho ngono. Anu. Ora sik. Ayo. A few moments later. Ini parah nih. Kenapa salah, men? Jarang dadi wong itu berkualitas. Lha iki tunggu. Ini Kuali parah. karo pas itu. Ngomong tiga saran jadi wong itu berkualitas. Masa ngene aku nek saran. Ini parah nih. Mesti jare emosian. Sik bagak pekerti.